Pun kula terangno nggih masalah salat nggih. Terus kula tak terangno dari awal redaksi ini Nabi, terus kula terangno hukum fikih. Badhe niku nembe kula terangno ilmu filosofine salat. Ngendikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku teng hadis sahih mutawatir niku as-sholatu khairun maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Kula balen malih. As-sholatu khairun apa? Maudhu'un fa aktsir aw aqillah. Jadi salat itu kebaikan yang sudah bawaannya dulu. Jadi sudah bawaannya salat itu kebaikan. Maudhu itu sesuatu sing asli. Pokoke salat itu mesti apike. Sebab niku ngendikane Nabi cek kowe ngekeh-ngekehno jumlahe salat, cek jumlahe napa sih? Dalam konteks artinya salat fardu karuan nggih, kaifiyahe karuan, aturane karuan. Terus salat niku wonten disebut an-naflul mutlak atau sunat mutlaqah. An-naflul mutlak atau sunat mutlaqah itu pantangannya hanya 3, enggak boleh ba'da subuh hatta tatlu asyamsu nggih, sampai srengenge napa mlethek. Enggak oleh pas waktu zawal. Nggih niku antarane mriki pinten nak zuhur nggih 12:05 menit nggih. Wis pokoke meh zuhur niku mboten angsal. Niku jenenge wektu napa? Zawal. Terus nomor 3 ba'da asar nganti napa? Surupe napa? Srengenge. Larangan 3 salat ini bisa dibatalkan kalau ada sebab yang mukorin. Misalnya bar ngasar kok ana wong mati. Berarti kita angsal salat napa? Jenazah. Utawa kowe bar subuh mlebu masjid terus dhe wudu. Niku ana ulama sing darani tetep salat tahiyat napa? Masjid. Mergo sebabe nggih dukhulul masjid. Jadi hanya ada pantangan niku wau. Niki rungokno tenan nggih. Nah, terus yang menjadi kontroversi mulai zaman ulama ngantos sak mangke itu kaifiyah kados traweh. Wis ora usah tersinggung niki ilmu. Teng riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nu nak witir itu 9 rakaat. Lam yakut min hunna fi akhirihinna illa wahidan. Di Nabi nate salat witir itu 9 rakaat enggak duduk sama sekali, mau terakhir duduk pas ke-9 terus salam. Nah, sebagian riwayat Nabi memotong sholat itu sholatul laili masna berarti 2 8 terus 1 witir. Niki rungono tenan. Sehingga ketika ada sholat tarawih yang 4 rakaat tanpa tasyahud, sebetulnya secara fikih pasti kita sepakat sah. Karena kalau 4 rakaat tanpa tasyahud pertama, kenapa kita katakan sah? Karena Nabi malah pinten songo, lebih seru to. Mboten ini karena menjadi kontroversi. Nah, dan tidak satu pun ulama di dunia yang mengatakan tasyahud awal itu wajib. Sampean yakin tasyahud awal wajib napa sunat? Sunat. Artinya khasnya hukum sunat itu gimana? Kalau ditinggalkan tidak batal. Berarti misalnya ono tarawih 4 rakaat berturut-turut, berarti tidak ada masalah karena yang ditinggal artinya tasyahud awal yang kita yakin itu hanya sunnah. Tapi dasar ra cocok itu didadekno masalah kan. Dalile apa ya? Dalile ra cocok. Lah sing darani masalah padahal darani tasyahud awal iku sunnah. Kowe salat zuhur tasyahud awal sunat atau wajib? Sunat. Nak sunat tuh khas ya, ditinggal batal ora? Mboten. Tapi nak sing ra cocok ya batal. Hukum ono cocok ra cocok. Mboten iki kula terangno. Nah, tarawih itu yang kontroversi niki teng kitab Majmu' karangan Imam Nawawi. Ya akal-akalane tiang-tiang niku. Kula nganti sakniki kan mboten nate ngimami, tapi nggih tak kandhani imam. Supaya ke niat ngakali pangeran. Tapi pangeran bakali ya ora kena. Ngeten, ini dawuh Imam Syafi'i. Tarawih itu kalau terakhir kan pinten? 3 rakaat ya. Kan 2 rakaat dulu. Lalu pas 2 rakaat itu pas witir, yang witir kok tarawih. Yang terakhir witir 3 rakaat itu 2 rakaat sampai niate witir napa-napa? Witir. Setelah 2 rakaat sampean salam ndak? Salam. Itu menjadi sholat teraneh di dunia. Karena kue muni witir tapi jumlahnya 2. Nah, itu sholat teraneh napa di dunia. Terus sampean muni ngene, mboten Gus maksud kula niku
Telu tapi lurus sih. Lah berarti kayak kudu nerangno pangeran, kudu kamu pangeran kayak penjelasan. Gusti ini 2 sementara loh, nanti ada. Karena jika Tuhan tidak kamu kasih penjelasan, akan aneh kan disebut witir, tapi rokaatnya 2. Maka kamu harus niatnya Gusti ini cicilan witir. Nah, sehingga jangan kira engkau 2, tapi ini nanti 3. Nah, itu makanya setiap bilalnya atau matinya kan solu sunnatan rokataini minal witri. Jadi diumumkan sholatlah 2 rakaat, tapi yang 1 paket dengan cicilan witir. Lah itu lucu. Karena Anda sekali bilang itu witir, berarti Anda bohong kan? Nyatanya 2 rakaat. Tapi kritiknya Imam Syafi'i ini kan lucu. Imam Syafi'i yang imam kita itu mengkritik, itu sholat aneh kalau begitu. Sholat itu kalau sudah salam itu dianggap sholat mustaqillah, sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat kok bertakluk dengan sholat setelahnya. Sholat itu kalau sudah dimulai takbir, diakhiri salam ya selesai dan menjadi sholat yang mandiri. Nggak bisa sholat yang mandiri ini, engkau nasibku ngenteni yang 1 itu. Iso sholat nggak selesai yo, selesai. Sebab itu seharusnya witir agak resiko ya 2 rakaat langsung tasahud awal, engkau terus tambah 1 rakaat. Kados mirip maghrib lah, mirip apa? Maghrib. Tapi itu kan masalahnya tidak populer juga. Nah itu. Akhirnya diakali wa shollu sunatan minal witri nggih. Temriki ono minal witri kan? Itu kalau diterjemahkan salatlah kalian paket witir tapi ganjil sih, paket witir tapi genep sih. Tapi ini sementara Gusti, tapi kita sih bingung. Bingung. Itu cara pangeran bingung tenan ngadepi. Nah, makanya itu nak cara kula ya ora usah dijerok-jerokno pokoke ngono iku. Ya dadi barang keliru kadang ya muga-muga sepuro pangeran wis ora usah ngono iku. Dadi nak salat kayak nak cara Sayyidina Utsman itu memang beliau bilang 2 rakaat itu berdiri sendiri. Karena salat itu setiap 2 rakaat selesai. Setelah salam itu selesai. Nanti yang witir ya 1 itu. Makanya 2 itu ora usah ana witir-witiran cara Sayyidina Utsman. Muga Nabi dawuh wa autir biwahidatin. Kemudian sholat Anda yang 2 itu ditutup witir. Berarti ya yang sholat kedua ya sholli sunatan ya biasa saja, nafal mutlak, nggak usah nyinggung-nyinggung nopo witir. Oke. Loh ini penting sekali karena nyatanya ada witir kan? Nyatanya tidak nopo witir. Lah nanti yang 1 terakhir witir. Ya tapi adatnya ngoten niku. Jadi ini perlu sampean ketahui. Sholat itu memang banyak masalah di secara fikihnya karena tadi kalau sampean niat witir setiap sudah salam itu kan berarti selesai dan berdiri sendiri. Lah kok suwe-suwe nak rakaat sing terakhir batal lah berarti sing ngarepe melok batal. Mergo sak paket koyo capres mbek napa? Cawapres. Ya ora iso salat kok ono. Nah itu paham ya. Terus niku kaifiah salat. Di sampean memang akal-akalan tenggene witir pun bener solu sunnatam minal witri rakaataini. Dadi niku rontok bener ya rontok ngawur dadi ngawurnya itu tadi wong salat niku mustaqillah setelah ditutup salam selesai kok bergantung. Hanya nasib 2 ini kan bergantung setelahnya kan? Mana ada salat kok sudah ditutup berkaitan. Mulane kula niku nak witir ya ora tau tak niati witir. Wong kula ora cocok mbek pengumuman niku ora pati cocok. Dadi kula tapi kan kula makmum, ora malek dihisab kan cara salah yes. Usolli sunatan anut imam teng ati kula pun sesuai. Nah, ame salah ya malah salah, nak bener ki melok napa? Bener, tepak-tepakan wonten mawon. Jadi kula niku wong alim fikih tapi paling tersiksa kok kalah mbek adat, kalah mbek napa? Adat. Nentang adat ora apik. Jare Nabi kono umume wong ya melok umume wong. Namun yang pintu ya melok nopo pintu. Nah itu intinya Imam Syafi'i harusnya punya rasa malu orang yang mengatur sholat sedemikian rupa. Sebenarnya sholat itu niatem salah lah, keliru lah. Wong sholat itu wes apik, ora usah detail-detail nopo niat. Lalu dari Imam Syafi'i kowe mlebu masjid niat duha ya untuk tahiyat masjid, niat tahiyat masjid nak waktu duha ya untuk duha. Karena wis barang apik, wis piye-piye tetep apik. Ngono dadi ora usah ribet-ribet niat ngono bae wong barang apik. Paham ya? Tapi kan sederhana kan sebenarnya kita tidak perlu bulet.
Tidak perlu apa? Bulat. Paham gitu. Terus ini penting. Nah, terus yang ketiga masalah kesunatan jamaah dan tidak. Ini kalau terang detail. Menurut hukum fikih, tahajud itu jelas gak disunatkan jamaah. Witir juga gak disunatkan jamaah. Tapi semua ulama yang bilang tidak disunatkan itu gak ada yang memfatwakan hak batal kalau berjamaah. Jadi tidak ada yang bilang dikatakan batal kalau jamaah. Cuma tidak disunatkan jamaah. Tapi Rasulullah itu pernah main di salah satu sahabat di waktu duha. Sahabat itu sakit, ingin ngundang Rasulullah, kepengen dalamnya di kenangan nanti tinggi sholat sinten Rasulullah. Ternyata Rasulullah ketika sholat, anak-anak dan istrinya yang sakit tadi ikut jamaah dan Nabi membiarkan. Bahkan Nabi sempat ngatur soft. Padahal itu satu bentuk sholat yang kategorinya nggak disunatkan apa? Jamaah. Itu makanya Imam Nawawi bilang sholat-sholat yang nggak disunatkan jamaah itu masih boleh jamaah. Seperti witir, duha. Nggih, tapi aja terus jadi gerakan tahajud bersama. Nah niku kula ora cocok ning. Wong ora kepengin tahajud kok dijak napa? Tahajud. Wong kula nggih nate dipamiti Gus nek ana tahajud bersama. Cangkem ora usah. Wong sing ngeloni bojone kuwi lagi ibadah, bocah ibadah sing ora enak. Mergo jare Nabi wis jelas wa fi buti ahadikum sedekah. Tadi kowe iku malah lucu. Wong wis ibadah kok bocah apa? Ibadah. Jadi sing ngeloni, lho ngeloni ra kudu ngeloni bojo, ngeloni anak iku ya napa? Ibadah. Takokno ruhen. Nak ngeloni bojo gak di masa depan ngeloni apa? Anak. Ngeloni anak nggih napa? Ibadah. Ning omah njaga anak bojo timbang dhewean nggih napa? Ibadah. Mulane kula nu rapati cocok nek ana tahajud bersama. Oleh tapi aja dadi gerakan. Nak sing pun nglampahi nggih monggo. Sing umate seneng nggih monggo, itu tetap baik. Tapi baiknya bergantung sejauh mana ini tidak dimasalkan. Sekali dimasalkan tetap tidak napa baik. Karena nanti punya akibat yang sedang baik diajak baik yang lain, dari baik nikmat menjadi baik gremeng itulah itu perkara kan. Hanya orang kan sepakat kan nak ngumpuli bojo ibadah. Kabeh ulama sepakat kan. Dan itu penggemarnya banyak. Terus dijak ibadah yang penggemarnya sedikit. Dasar imamnya ra cocok lah itu kan resiko agama dikomentari kan tinggi. Makanya tidak usah dimasalkan. Sing kelon ya keben, sing turu ya napa? Keben karena turu ya ibadah kan. Wong turu niku mari ra maksiat. Wong zina mergo ora turu. Wong maling mergo ora turu. Wong ngrasani wong mergo ora turu. Mulane kula nate cerita teng ngaji niki ana ulama wali. Saking seneng ibadah nganti janggal. Ana gak wali sing makome kaya aku. Dituduhno wali sing saurip-uripe turu kecuali salat fardu. Yaiku wali sing setingkat kuwe. Mboten trimo Gusti tapi niku kok turah turu ya takokno sesuk. Kena apa kok turah? Turu. Jebule tak takoki, kena apa jenengan turah turu? Ya wong turu ora iso maksiat. Tapi nak kowe poso tahajud jenenge wong melek tepatine nduk ndi-ndi, tetep paling selamat iku apa turu. Akhirnya ngakoni dene. Jebule alim kuwe lah ya dadi turu iku iso dadi wali. Go wong turu ora ngarah zina, ora ngarah maling, ora ngarah ngrasani wong. Dadi mulane akeh wali sing berangkat saka napa turu. Mulane Ashabul Kahfi iku wali sing kramate iku turu suwi. Mergo turu iku nak tepak. Niku iso dadi napa? Wali. Mulane kena apa kramate Ashabul Kahfi napa? Turu, tapi aja tiru. Iki cerita ilmu, ilmu ora kudu setujoni niki ilmu. Difaham ya terus. Kula piyambak pribadi belum pernah tahajud jamaah sama istri saya. Kula piyambak jarang tahajud. Tapi memang saya beritahu kalau sholat yang kesunatannya itu tidak jamaah, sebaiknya jangan dipaksakan jamaah. Karena kadang fadilahnya disirron. Kula baleni malih seperti sedekah. Kalau zakat wajib itu sebaiknya diumumkan supaya orang tahu bahwa dia sudah melakukan kewajiban. Tapi kalau zakat tidak wajib sebaiknya sirron, sebaiknya rahasia. Begitu juga sholat jamaah itu kenapa baik di sholat fardu? Karena kalau yang tidak jamaah kan dikira dia tidak sholat. Makanya kesunatannya sholat fardu napa jamaah. Tapi selalu potensi riya, sum'ah, pamer itu ada sehingga ada sholat yang dari awal didesain supaya tidak kelihatan orang. Yaitu sholat gak usah berjamaah plus baik di rumah. Semua ulama ijma sholat sunat itu baik di rumah apa di masjid? Di rumah.
Di rumah, di dalam kamar sama di kamar tamu, ruang tamu baik di dalam kamar. Bahkan Nabi nyebut sholat fi qa'ibaitiha di kamar paling dalam. Nah, bagaimana mungkin sholat yang sudah didesain sirron begini, misalnya kayak tahajud, disunatno bengi-bengi ben ra wong roh, disunatno ning jero kamar ben wong ra roh. Jebule jamaah kan jadi aneh kan. Tapi kayak nentang ya goblok, barang apa kok mbok tentang. Ya tapi kowe tenanan ya goblok kok ora sunah Nabi iki, Pak. Mulane aku ora takok itu yang jenengan takoki kok mbang-mbang. Lah makane aku wong alim dadi bingung. Bingunge iku mergo akeh ilmune ora kok koyo bingungem. Ya tapi sing jelas peminat ibadah kelon itu lebih banyak. Niku mau sing mesti niku. Karena Anda harus sepakat kan kelon niku napa? Ibadah. Kita sepakat kan. Dan itu peminatnya banyak. Itu sekali ada pengganggu pasti dikomentari tidak baik. Padahal pengganggu yang ngajak tahajud, itu akhirnya kan tahajud jadi korban dikomentari gara-gara penggang. Nah itu yang saya tidak senang. Dieling-eling. Yang keempat ini makom saya, tapi jangan sampai tiru. Ada torikoh namanya Mulamatiyah yang pernah disebut di mana ya Mulamatiyah. Orang yang mau coba Malamatiyah. Ada ulama itu seumur-umurnya itu tidak pernah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi udah tiru, kalau ngomong saya ulang-ulang jangan tiru. Nah, kalau sering tiru, buat nanti sholat qobliyah ba'diyah. Termasuk yang menentang itu Abdul Hasan Asyadili dulu ketika beliau belum wali papan atas. Ulama Mulamatiyah itu kalau katoan itu dengkulnya ketok, jadi agak-agak pupu paling bawah itu ketok lanang loh. Makanya coba yang wedok nih lanang bakat lanang. Kalau wong wedok kan auratnya semua tubuh ya. Jadi rodok katokan cekak. Pas Abdul Hasan Asyadili liwat tuh dia ingkar, dia ulama kok katokan cekak atau sholat sunat. Hasan Asyadili yang jadi torikoh sama Sadiliyah nu. Itu juga pernah wali anyaran. Janggal dia kan cek wali perfect, wali senang sempurna. Nah, akhirnya ketemu sama ulama itu ternyata jagongan yang antarane langit be bumi. Kok orang tadi sing katokan cekak maksudnya itu kok orang tadi. Terus digojol sana. Kamu jangan nyindir saya, jangan ngenyek saya. Makomamu cek dura aku. Kamu lihat itu umatnya Muhammad banyak. Itu sing iso ngancani aku. Ternyata dia itu punya torikoh kumpul wong bid'ah, wong sekuler, wong nakal. Supaya mereka untuk rahmat mergode ini. Karena dekne mantep para pangeran, gak mungkin wong bid'ah, wong salah tak awari aku kena azab. Mesti pangeran ngergani aku. Jadi dia ngancani wong nakal itu demi supaya wong nakal itu ora kena azab. Mergo diproses ilallah. Diproses didakwai napa? Ilallah. Sebab barokah ini dekne dadi wali. Terus adekne salat sunat qobliyah ba'diyah adekne berat. Kok tahu blas alasane? Dijak salat fardhu ya abot. Nak nganti disangka qobliyah ba'diyah penting malah abot. Mulane aku ora usah salat qobliyah ba'diyah. Lah iku sing makome iku kula baleni malih. Dijak salat fardhu wae abot. Nak nganti aku qobliyah zuhur 4 rakaat, ba'diyah zuhur 4 rakaat. Utawa 2 rakaat. Tapi paling afdal kan 4 khusus zuhur lho nggih. Kaya apa? Dadi dekne nunjukno nek Islam ku mau salat fardhu faqat, ora luweh, ora kurang. Lha iku dadi wali Mulamatiyah sing digo tawasul teng Marakib Syekh Abdul Qadir apa? Jilani ya Mulamatiyah. Iku wali-wali anti salat qobliyah, anti salat ba'diyah. Lane kula niku nganti sakniki nggih jarang teng kampung kula niku terkenal Gus Bak iku wong alim ora tau salat sunat. Ya anggere wong narukan salat sunat kabeh aku malah ora, tapi nek ora kabeh aku tak salat ta. Pokoke sementing ku ya sementing beto. Sementing beto. Ya alasannya masuk akal. Alasannya masuk akal. Maka itu Abdul Hasan Asyadili pernah juga diingatkan wali-wali yang lebih senior. Begitu juga Abu Yazid Al-Bustami, beliau juga pernah dipermalukan wali-wali agak preman. Tapi itu cerita wali, sama harus percaya karena ini cerita ilmu hal. Abu Yazid itu seorang wali besar, makanya kan masyhur banyak santri namanya Bustami itu dulu tafal sama Abu Yazid sinten Al-Bustami. Itu dia wali Menara Gading, dia yang ngajar di pondok awalnya begitu ngajar, pokoknya jadi wong saleh. Niki cerita, sing cerita kula nggih kiai-kiai. Cuma nak cerita niki kula ora roh referensine, tapi kalau nanti diceritani. Nah, sing tadi saya tahu kitabnya. Jadi fair secara akademik, sing wau kalau roh kitabnya. Nah, niki jari cerita. Tapi kalau percaya, karena saya tahu padanannya, tidak sepersis itu tapi tahu padanannya.
dia itu mimpi, ya Allah saya ini nanti di surga bersama siapa. Saking yakinnya dia soleh, jadi mantep papan atas, gak pantas ono sing baturi dekne apa ning swarga. Mbek pangeran dijawab, wis ngono mbek Ruhin gitu. Ternyata si Ruhin ini yang ditunjuk di mimpinya itu orang yang kumpul wong mabuk-mabuk di warung mabuk, warung flare, warung. Terus dia ke situ tanya Ruhin yang lain nggak ada ya keriting ndak itu ya semuanya orangnya itu tok itu ngelek keriting ndak semuanya itu tok. Tanya-tanya nggak ada yang lain terus. Mosok wali kancaku kok awar wong-wong napa mabuk. Dia akhirnya balik kanan. Wah, nak ngono ngipiku kok setan. Terus dicetok be wali tadi. Ya Aba Yazid, ya betul, memang teman kamu di surga itu saya. Padahal tidak ngomong apa ya, memang gimana? Ya betul, memang teman kamu di surga itu saya. Wah, ya wali tenan maksudnya. Terus ditanya, kenapa kamu berteman orang-orang mabuk itu? Dinya be, cangkemmu sing darani aku kancanan sopo. Aku iku ning gone warung mabuk mau ngombe banyu putih. Nak kancaku do mabuk aku orang banyak. Iku ape tak tobatno, sing separuh wis ning masjid, saking nyabariku ngancani, tapi aku ngombe banyu putih. Sing separuh tugasem engko. Senengane nyalahno wong. Waduh. Wali biasa kumpul santri kon nobatno preman. Mergo mangkel dekne disalahno Abu Yazid, sing separuh tugasem. Mergo sing separuh wis tak tobatno, saiki ning masjid serane warung ya. Abu Yazid ya rada meriang tapi wong piye ditantang ngono, dekne wali tenan. Mau ngetokno waline dene. Ya Allah, nak pancen kula waline jenengan tenan. Wong sing roh wajahku kudu tobat Gusti. Akhire Abu Yazid ngetokno waline. Ora umatem kon ndelok ra iku, nak ora tobat aja diundang Abu Yazid. Wah, itu dekat wali. Akhire, "Hei umatku, hadza Abu Yazid." Iku Abu Yazid wali Allah. Delok wajah itu. Didelok wajah langsung tobat. Makanya ini dua beliau itu akhirnya berteman apa? Di surga. Ya kan milih wali sing kayak Abu Yazid atau sing. Nah menurut saya cerita ini penting supaya anda sing biasa ning warung ada kemungkinan itu lah. Maksudnya penting kan itu. Artinya berhusnudzon mbek wong ada potensi itu. Lho nggih, sampean tak ceritani di Yaman tuh ada para habaib Maulad Dawilah. Maulad Dawilah itu termasuk habib yang kastanya sepuh. Itu Sayyid Umar Hafid itu sering main di sana di kampung Maulad Dawilah. Niku nggih modele nggih mboten nate salat sunat. Angger maghrib, badhe maghrib jagungan sekedap kinten-kinten di 10 menit terus salat isya. Kinten-kinten cara mriki nggih 6:15. Ya saya itu Umar nggih mau gedhe-gedhe tok tapi Habib sendiri gitu. Mboten ngenteni waktu isya. Angger takoki jenengan Habib ndak bedui pokoke kita bedui. Saking khawatirnya Islam dianggap berat. Mergo Imam Syafi'i ning mazhab kaul jadid, malah mboten kaul qadim kaul apa? Jadid. Nak darani wektu maghrib kira-kira wong salat 5 rakaat. Nggih, terus pokoke wong wudu nutupi aurat salat 5 rakaat. Niku nate kula hitung kira-kira mau 20 menit. Dadi nak sampean salat Isya 6:30 wis mesti napa? Sah. Cara mazhab Imam Syafi'i. Nah, cuma mazhab ini enggak populer di ashabnya, ditentang nggih oleh ashabnya. Yang populer enteke mega napa abang. Tapi sebenarnya mazhab Syafi'i yang jadid itu. Mulane kula nangger jamak takdim angger kira-kira wis 6:30 kita jamak nak pas lunga. Nggih sering jamak kalau tiang-tiang, tapi niki dereng isya. Ya pokoke cara aku wis ngisa, cara aku ora kudu mbok. Pokoke cara aku wis isya. Ya sebab kaul jadid malah. Makanya dulu ada seorang ulama berdebat. Sing sitok setuju waktu maghrib niku ngenteni enteke mega napa abang. Ana sing debatnya masuk akal ngeten. Niki sama-sama ulama bapak mbek anak. Padha ngalime ya padha sepuh. Ulama iki malah aneh carane nentang iku dekne cara dekne waktu maghrib ku nganti kira-kira 6:30 nganti jam 7. Engko lagi waktu isya jam 7:15. Pokoke dekne moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingan jadi lucu ulama kok jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4:30 kan, anggap aja 4:30. Berarti subuh nganti meletak srengenge ada waktu 1,5 jam. Ono waktu pinten? 1,5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup, nggih maghrib napa surup. Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ono waktu 1,5 jam. Nah, mana dia setuju? Entah emang gua abang tenan dia naik 1,5 jam. Mana dia
Nak santrine adzan jam itu ngamuk, cung paling cepet 7:30. Perkarane dekne cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qoblatul isyamsi ana wektu sak jam setengah jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana sak jam setengah jatahe maghrib. Dadi akhirnya santrine nak adzan 7:30, 7:30. Nak jam itu diamuk tenan. Nak maulad dawilah wali 6:15 wis ngisa. Perkarane lah iku ulama. Ya semelane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sik anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-shalat khairun maudhu'un, asal salat itu mesti napa apik. Ya asal salat itu mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya 1 rakaat? Jawab Imam Syafi'i, na'am boleh witir hanya 1 rakaat. Kados kula piyambak barisa seringnya witir namung 1 rakaat. Ya ora ana ndase, ora ana gurine, 1 rakaat fakot. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat yang 2 kan masalah kan? Ana nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, Gus kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki saro kathok. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten Sayyidina sinten Utsman. Alasan Imam Syafi'i Nabi tahu witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai solu sunatan minal witri rakaataini jami'ah wis pokoke salat jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imam sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-muni mumam wis pokoke aku saiki salat karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung sholat setelahnya, lalu gunanya salam menutup untuk apa? Masa assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada wis disalami umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah, mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayundi malah perkara kan. Malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama iki macam-macam. Jadi sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula sing seneng kula senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nanti kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan toh sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Jadi kita nak salat mesti ahli jannah. Wong qad aflah, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku waswase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku wis keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah ikon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah omongan kula setan. Tan setan nak pancen aku mbok meden-medeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan kula ora seneng setan godane ngene kiai ra mesti selamat, wong top-top ra mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tahan setan cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah aku tetap salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni jare kowe kondang kok trimo mok. Ngono-ngono tok ae. Bedene ya ora tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering
gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan ini apa? Setan. Lagi kita udah orang dan setan gue sholat puluhan tahun digodoh hilang gak goblok gue. Nak wong gue sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Ke wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan mboten purun Gusti tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene lah ya wong lemah ngono kok mbok entuk. Tadinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku sedekahul azim ketika ngendikan inna kaida syaitani kana napa dhaifa. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih sering napa? Sering muji, darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kena. Ya soal kena cara kena, akeh ra kena ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kena. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ra sedo tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Ngomong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga, kepengin ku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger kani gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Ambek pangeran dingendikane ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, Kowe ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing nangane sapa? Nggih jenengan. Lha iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar. Mulane nek nak tangi ra di tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh enggak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno sapa? Lha iku sanggep ae kowe kabeh kersakku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud yo kersane pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud yo kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun jenengan ngandel kula. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu sampeyan nek wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering akhir-akhire sering salat maca ayat liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate pengiran. Sampeyan saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak? Kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud? Juga enggak tahu. Kita pernah enggak ada, tahu-tahu ada. Juga enggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena enggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga yang tidak tahu.
Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebenarnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip apa ora mati ngono tok jawabane. Perkara ora iso jelasno. Mulane ning Arab al hayat bidul mamat sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan, coba Anda menjelaskan. Kowe urip itu sebabnya apa? Ada nyawanya, nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelaskan. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi saka kubur juga nggak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi saka kubur ya orang nganggo ikhtiar sama kan? Sama-sama ada kesimpulan lillahi rabbil alamin. Nah, tapi manusia atas nama akal sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ada bapak ibu terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songkok kubur terus tangi meneh dianggap gak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Ono meneh carane piye? Lah zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mukhal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mukhal karena tanpa sebab. Nggih tanpa apa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kopo juk-juk dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning ora-ora mahsyar wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane pangeran didik napa hal ata alal insani khidum minad dahri lam yakun syai'am mazkura. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak pangeran. Karo dene kok nyembah setan. Ma asyadduhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Wa ma kuntum muttakhidal mudillina aduda. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milah dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon apa? Swarga. Lho niku mun kersane pangeran nego setan dakok neraka nak wong apik dakok swarga. Lah iya trimo diatur kok botol ngono ae kan. Artinya jika Anda bilang wis kersane pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditata sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. Alam yakun syai'am. Lah nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa jenengan. La syarikalah pun mboten enten tiyang sing sinten mawon mboten enten sing ngatur niku. Terus wa bidzalika umirtu wa ana napa minal muslimin, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih delok donya niku pun bar. Urip ya kersane pangeran ya mati kersane pangeran. Mula kadang nggih mikir aku nek mati bar mati jebule gak kiamat-kiamat tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7.000 tahun. Kok ora protes mbek pangeran? Terlambat Gusti saya menyaksikan dunia karena 7.000 tahun yang lalu. Biasanya kan pun tahun pinten toh? 7.000 umur dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5.000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu. Pokoknya dihitung langit bumi ini 5.000 tahun. Lah saniki tahun 2000 sekitar 7.000 tahun. Padahal wonten sing ramal umur dunia mau pinten? 7.000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih mun bar nih mun dianggap bar nih mun muntah nih. Jarine to.
Dieling-eling nggih kula suwun senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiyang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nek delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara discovery ya nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu malah hitungan konti wajar dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5.000 tahun sebelum napa Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan napa? Sing ngitung ya sapa terus? Ki apaan terus? Ndak begini saja kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ndak panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya kan di masa lalu kan kena. Kaya rohin udah anak keriting akeh kok putune kan gampang. Lho kalau mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya sing masyhur dianggap hewan purba yang terlama. Manusa ilang wis ketok angel. Misale koyo boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki. Gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya Adam. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe sura, apa meneh kowe sampeyan swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Tapi ora roh sampean sing turunane Qabil apa sing ora roh soalé cek ngono ae. Wong jarene cerita. Qabil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda ku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing wayu. Lahiran swarga. Kare Qabil gak trimo, wong aku cah ganteng kok dientukno cah elek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientukno cah elek ra trimo ya kaya Qabil. Nah tapi enggak pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke dobel. Misale keriting untuk keriting, elek untuk elek, fakir untuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula ncen haram. Elek untuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ora apa-apa ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Qabil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing takor rupe sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Qabil seneng buah-buahan. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene Umar ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk katesne siton, ora usah semua buah-buahan wonten. Kok iku risik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil saleh iku omahe cek penuh daging, paham ya? Perkarane korbane cek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah toreko sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane kaya sing dipangan. Ya repot ta ngoten iki. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nek sering mangan welut tak bulet. Ngono ya berlebihan. Toreko niku napa? Berlebihan wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan. Jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya enggak diterima. Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya
konflik wedoan, konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nek ana tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama. Nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame. Irak, Syria kok bentrok iku tradisi terlama. Demi wedokan nek direwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa. Dadi biasa mawon urip napa? Biasa. Kabeh kejadian ngene iki wa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya nak tiang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate pangeran, iso zakat yang nganggo donyane pangeran. Kok kowe ngrasa zakat itu donyane sapa? Ane sing bener gitu teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi rabbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR to nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah itu ya bahasa paling gak jelas. Tapi ya apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nek kersane Allah sing dipamer apane kan ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat itu ya bahasa agak jelas. Ya enggak jelas juga bahasa itu tapi ben ngono. Paham geleng-geleng itu. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkau tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakok iku jenengan ora krasa blas ora. Mosok aku ning ngarepe pangeran, eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Lara. Pesen engko aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni rugen pas sholat ra iso yakin aku yakin. Plengane ngono jipi. Semasa sholat tetep siaga aja. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti sahabat tu paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kabudutnya ge pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetap konangan lho. Sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi gak eleh pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wes ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat geleng pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja enggak tahu. Ya dia kan asik mbek pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Nah, tapi kita serai iso kan bayangno salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad soft paling guri niku yasma'u
azizu sotri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing ngguri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine ning pangeran kados banyu sing umum. Ka'annahu husya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihan. Mathan ya taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Guys, tetep roh, tetep apa? Ngono ngrasane krungu. Parah. Salate awake wis parah. Salate riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad niku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh saf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini. Akhirnya Umar sholat di depan umum. Lalu di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestinya nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling mboten iki sing saf awal dua niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo slamet. Mungkin sholat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Oh kena sambure siji to sih. Nyak masjid sapa dua to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah pangeran alhamdulillah. Dadi Umar ku teng ngarep, paham nggih? Abu Lulu maju. Aman mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lho umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng nguri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mun delingno ada ya mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas itu ya cara niki mata-mata ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid, kita ini menjaga Anda di rumah. Sidina Ali jawab hisni ajali. Jadi masyhur Sidina Ali ngendikan yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak rawaye mati. Iku wong niat mati ini aku yura iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klis, tapi nak bangen-angen bener. Saman delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, mati ini yang ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe. Padahal sak urip-uripe perang. Khalid bin Walid niku sahabat paling banyak perang. Mulai zaman kafir mimpin panglima kafir nglawan perang Nabi perang Uhud itu panglimane sinten? Khalid. Zaman kafir ya ora kena dipateni wong Islam. Zaman Islam bedino perang ya ora kena dipateni wong kafir. Pas mati ning kamar nangis. Nangis takoki putune, lho jenengan niku ashabun Nabi pe mati kok nangis. Cung, aku ora kok nangis perkara pe mati. Wong aku perang semangat ben mati syahid kok malah mati ning kamar jare. Nangis dene aku wiri mek kanca-kancaku sing mati ning medan perang. Wah, aku perang semangat ben mati. Malah kok mati ning kamar. Lho iku ajal. Maksud iki cerita iku ajal. Hisni ajali. Sing dadi pengawalku yo ajalku. Wong putune Khalid bin Walid, putune Jabir, putune Zubair bin Awam niku putune udah sering lebokno dirijine ning gulune mbah-mbahe. Mergo tipak panah, saking jerone panah. Jare Khalid bin Walid lambene dibuka, delok le gegerku. Ma baina rumhati toknin, wa baina saifin sampai sab'ina tokna, sekitar 70 luka. Lho ngene kok iso orang mati ning kene ku piye? Ndak artinya bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali perang tanding berapa kali coba? Menang terus. Dia mulai ikut Nabi perang terus. Siapa yang nggak tahu perang tandingnya Ali ning ambek Marhab teng Khaibar, teng Badar? Nggak tahu mati.
Mulane Sayyidina Ali diweden-wedeni mati, jenengan nanti dibunuh jare sing mateni aku iku ora wong-wong ajalku. Dadi aku ora usah kawal. Tenan, akhirnya subuh itu dipateni sinten Abdurrahman bin Muljim tiang Khawarij. Nah, tapi Sayyidina Ali keyakinane iku aja. Sayyidina Ali ku lucu tenan. Ketika pas dibacok pertama kena pupune napa ngisor. Intine cerita. Aku ora mati. Akhbaroni Khalili annimitu yudrobu ala jumjumati hada. Aku dikandani Kanjeng Nabi matiku dibacok dasku kok ora kena ikuku. Jadi Sayyidina Ali ku lucu pas dalam keadaan ngono jek guyon. Wis pancen wong parek pangeran ora kena dikiasno. Urung cong aku nek iku urung mati, wau dikandani Nabi matiku iku. Iya kena sirahku jadi. Kayak Sayyidina Utsman malah Sayyidina Utsman lucu. Dia tuh dikepung orang Khawarij jelas mau bunuh. Ada Sayyid Hasan, saya itu apal betul sejarah itu. Ada Sayyid Hasan anaknya Sayyidina Ali, ada banyak sahabat. Sayyidina Utsman di rumah baca Quran. Sekitar cara saniki sekitar duhur akhir. Diingatkan, ya Amirul Mukminin kau mau dibunuh sama orang Khawarij, Bu Anda keluar dari belakang. Atau kita ini Anda perintahkan untuk melawan mereka, pasti kita lawan dan kita pasti menang. Jadi Sayyidina Utsman, ora. Aku iki poso ya. Poso sunat. Terus jare ngomongnya kan janggal pancen ngendikane wali aneh. Hubungannya napa jenengan poso mbek dikepung lho. Mau Nabi ku methuki aku ning jendela iki. Wa akhbaroni ya Utsman satufti rumai. Man, engko kowe buka mbek aku. Dan Nabi oleh ngendikan ya lucu kan. Engko kowe buka. Jadi artinya engko iki aku mati pas maghrib mung janjine Nabi dijak buka bareng. Lah lucu ora kena ditebak. Ya akhirnya beliau tidak melakukan perlawanan, sekabudut. Jadi itu sahabat. Mereka itu biasa tertanam inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kue urip ya ora roh sebabe. Saiki sampean tak takoki, kena apa umurmu nganti 40 tahun? Kue roh sebabe? Ora roh. Kue aja anut dokter, anut wong-wong. Kita hidup karena kita sehat. Kalau Anda sehat terus hidup, kenapa Anda bisa menentukan durasinya? Kesehatan begini itu bertahannya berapa ya? Kan ya ora iso jelasno. Wong ngerjek sehat tidak urip lho, omongan kok ngono. Pokoke lah ya setelah sehat itu durasinya berapa? Kalau Anda pintar kan harusnya bisa ngitung. Ternyata kita tidak pernah tahu kan kenapa ada yang hidup 90 tahun, ada yang 40. Jadi walhasil kita urip ya ora roh sebabe, kita mati ya ora roh sebabe. Namung roh kabeh ku lillahi rabbil alamin. La syari kala. Mulane ketika ulama-ulama urip iku wis ibadah. Mergo kowe dadekno ngerti nek iku kersane Allah. Kowe mati ya wis ibadah. Angger kowe ridho, mergo iku nunjukno kowe percaya nyerah ambek kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek urip pemprotes mbek Allah matimu protes, kowe termasuk wong sing dihitabi Allah, kowe aja mengerakno aku, aja manggon langit bumiku. Malam yardo bi qodoi walam yasbir ala balai falyatub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasamai. Jadi wong sing ora setuju keputusanku ngendikane pangeran, aja nganggep aku pangeran, aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Lara gawe manggon ndi. Diusir presiden kok jek iso ngomong. Bumine sapa ngusir-ngusir, padha ora melok gawene. Nah diusir pangeran. Bar oh. Suma inaku mengkono li sak temne sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono kabeh iku lama yutuna iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakrin tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora? Jeng sampean nggih mati ya padha wae saya repot. Malah Abu Bakar at-tabib amrodone, orang dokter malah loro. Tapi yo coba tiru, ora makom. Takokan kok sini. Kalau ndangno dokter, lah dokter iku iso mati ta ora jeng takokane. Nggih mati, Mbah. Wis padha wae. Dadi ora usah udang. Mosok nambani wong nolak mati kok dekne ape mati? Ya tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Semain aku mengkono li sak temene sira kabeh badha dalika sause mengkono-mengkono iki urip iku lama itu naya mati kabeh.
Suma innakum mongko nuli sak temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tupasuna iku den tangekno kabeh lil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walakot kholakna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak duwe sira kabeh sab atoro iko ing 7 pira-pira dalan. Sab samawatin tegese 7 pira-pira langit. Utahe tara iku jam utarikotin jam elafat tariko. Li annaha krana sak temene langit utawa li annaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku hafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Mulane Nabi Musa nangke tangklet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tangklet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Jar? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu. Watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya di anak bojo, ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye? Mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso di anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jeneng niki kita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuhe Sayyidina Ali, dawuhe sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku, sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misalnya jengben kula mati, Sayyidina Ali jengben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak guyonan ini. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit itu ana Zabarjat. Wah, hebate pol Zabarjat, ana marmer rupane biru, ana giok. Wah, langit itu hebat, ajaib. Gak ana ning bumi ngono. Mergo langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Firus, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita, ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwilik, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhire malaikate mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit yo iso diceritani hebat ning alam bumi. Karena malaikat yo ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk yo selingkuh kan. Yo ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine yo ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribuan. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Yo meteng. Engko ndoke yo ana pori-porine ning jero. Oleh gawe iku piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawok. Padha aneh kan. Mulane aku ora kepengin ning alam malakut dari sahabat wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepengin dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok kekuasaane aku. Mulane dari Sayyidina Ali, lah aku ada dududan alam malakut, imanku yo ora tambah. Ono sahabat takok, "Lah maksud ora tambah piye wong tambah akeh?" Ndak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane yo sitok. Innallaha ala kulli syai'in qadir jadi Sayyidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku yo ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa nabas Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislahu. Terus ya tanazzalul amru sak terusin. Mulane sampean dadi manusa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok, ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok diceblek ya lha mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ku ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan.
Tapi nyokoti kuwe semangat perkara ini kita dudohno kok malah gak paham. Nah, itu disebut inna woha la yastahi ayat riba masalam ma ba'udutan fama fauqa. Pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawol lah. Misale pemahat patung mawon. Mpun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wes ah, mbok sekolah ning Amerika Inggris entekno sekolahe. Nek iso gawe patung nyamuk. Wes ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Kok nganti muwati nganggo teknologi paling canggih. Bariku yo ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe conto nyamuk. Perkarane yo nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham nggih. Nek ndekne nyontono ajaib malam malaku ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ya ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah, Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa wau. Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham gitu tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mok perkara semut. Nabi Sulaiman niku duwe pasukan kuda sing hebat. Bareng ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut, napa konvoi semut. Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wajunudu. He pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ndek Nabi diarani napa ora roh. Mulane fatabas sama dhahikam min qauliha jare Sulaiman semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, "Hei kuda, jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut. Kamu harus pindah aja nih." Pindah, jadi enggak sesuai prosedur awal pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan. Mikir napa? Keselamatan napa? Semut. Akhirnya ketuane semut niku nadar. Nak ndekne nabi tenan tak kei hadiah ditampa. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Iku Sulaiman. Dadi tahu menghormati hadiah napa? Nak dekne nabi tenan mesti nampa dengan sepenuh hati. Tapi nak dekne nyepelekno berarti gak nabi. Nah saiki kiai iku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting baik salam tempel baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek duwe iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Duwe iki oleh wong melarat. Dadi nak duwe gedhe nggo jihad, nak duwe cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian daginge anak-anakku dikai wong melarat. Yo kudu eling. Joko pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben ku iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh saka sedekahe wong napa melarat. Lah sing duwe gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nek dhuwit cilik ora kena go jihad entek ning dalan paham ngene. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silau berarti gak ndekne raja. Tapi nak ora silau berarti ndekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete. Yen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas itu diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bareng bingkis sik diadai ning peti sing apik sik didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulya. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Cung.
Glodokan jaran iku gawe Kommas. Terus gon-gon sampah yo gawe Kommas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran itu. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis nggawa emas ning kereta niku begitu terhormat dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing gawe dia. Lah yo barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nangane irji ilaihim falana tiyannahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebutin niku pas qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lha goblok iku sebab gawa apa emas? Lha goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta mbok bungkus. Emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng, wis go mulai aku ora ana gunane, Mas. Lha iku Nabi Sulaiman, entuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut satu biji gula ditampa. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tirune. Dekne ku anggere esuk iku pe jamaah niku anggere pe jamaah dhuwur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah, terus dekne lungguh. Takoki miskinun yujalisu miskinan. Aku yo melarat kaya kowe, padha melarat ya jagongan lu piye gitu. Padahal sing dijajakan yo rada ngenyek melarat apane dunya sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskinun yujalisu miskinan. Ayo jeng padha melarat ya apa jagung. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman ku tawaduke sak boleh jare miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya ada jagungan ya terjagungan. Karena ndekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Ndekne tauhide mantep ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta tak miliar e ngrasa mlete, mergo ngrasa wae. Lah iku wong inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham gitu niku makome para nabi niku Sulaiman ngoten nggih ora ana pengaruhe, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatan apa mana diarani surat namal, surat napa jadi nak saiki ana tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan apa semut. Dereng enten to saniki LSM sing kiat menyelamatkan apa semut. Ora tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling wong wis dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa? Pangeran. Lan jare Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Allah. Lauku sifal ghata mastatu napa? Yakinan. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku gofilina aku lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe cek ning ngisore bumi cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun. Manane ngeker yang ngendhalekno ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama antaqo alal ardi ila fitni. Wa anzalamna sama ma bi qatar walamin. Thank you.